heboh di sana. Kaki Pak Usop Gandung saking Bapak Erina Kampak. Yo. Budal. Gili kedua adem delok gong. Sesandingan suwe njur tuwa katresnan senajan ada panggonane dudu pepalang konku Jare lure tondo moto tak openi minangka taline tresno saebo yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis ilang kangenku paket nopo kalunge bo Moga ora lali bunga susah tau dilakoni jare lurek tandha tresna pepujaanku tolong anak jek arata kangene atiku nganggo asa sugeng rawuh manis setak tuh Pak kami tuwa
dikirim mulai. Jangan niki bisa mari Iso piye, Dik? yang sliramu Terus piye, kokon piye?